Iki ha. Iki kerja mbroning kok kerja nebas sih enggak rugi. Nanti manjat-manjat iki ha. Tuh. Oh. Wis ndang. Marak geni ya. Kan persi engko nang isor, enggak apa-apa buangi. Enggak geni gende cari gende sih. Kok ngene pula pokoke ya kan, Pak? Piye? Dikoe disumpat iku, kok itu. Ndi? Kok cilik iku. Apa? Lah muni blareke oke garing-garing baru iso disumpat. Dikowo, wow, marek kok ngono, berarti kan garing kabeh iku opo e? Blareke. Mung sange lompat apa meneh? Enggak. Wis enggak apa-apa. Biasa iku. Biasa iku, gak apa-apa. Apa mau nih dipanjat? Tinggal motongnya ya, ha. Apa dia? Ha? Nah, bukan kaleng-kaleng iki, browningnya nganti manjat-manjat iki, ha. Ini kurang ringgit setengah sih, Pak. Iku mau. Iki, ha. Iki kerja browning kok kerja nebas sih enggak rugi. Nanti manjat-manjat iki, ha. Tuh. Oh, awas kakimu. Iya, Riko wa. Genar Riko iki. Jongono wa. Megap. Wis enggak popo lho. Iki ha. Kowe wong arek deres iki ha, manjat. Golek arek mali, golek tua iki. Iya, arek golek tua ne, arek deres. Boy, balik iki, alon-alon. Iki iki ne, gondrong ne iki ha. Wah. Wis, enggak apa-apa lho. Aku sih. Enggak apa-apa. Senapas kok. Enggak lah.
Ibalnya seluar deh, Pak. Ibal, ha. Mancak nih ini, ha. Iya. Iku ate dimaknya ndadak video barat. Ngono iki wis niku. Ha, pokoke kok ngene iki serem iki. Piye coba lah. Ha. Enggak nang batin ndekne memang menengah tapi mbatin hatimu sing iman. Wis nggo pirang tahun iki enggak di browning iki, ha. Air bagi mamu ki mak ya, Pak. Ngono bal kan, Pak.